Weke jare gawe ontran-ontran duwe Ontran-ontran apa neh? tenan apa ka to, Mas? Garuda duwe to. Heeh. Garuda iki ning Garuda niki. Oh, alah ngene iki Ready to. Mas, formasi 3111. Heeh. Iki kaine full jati, Mm-mm. kaine yo HD kaya niki meninge empuke pol, Berarti ki anti air ya? anti air. Oh iya. Ki ini ki gane pika sik? 3.500. 3.500.000. 3.500 kuwi gratis ongkir Mas. Ning ndi ae Mas iki, Mas? Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura wi free ongkir. Oh. Bayare COD. COD ya? Meningi kaya niki lho Mas, tanganane yo Iya. kuwi kaya ngene iki. Empuk, mentul-mentul iki ya? Yo no. Beyong Iki ana. pilihane warna oke Mas, ngono kae, kae yo enek iki yo enek, pilihane warna iki jek ning gurine oke. Berarti iso milih ki warnane iki ya? Oke, iso milih warnane. Heeh. 3.500.000 iki wis teko omahmu. Heeh. Nah, cara pesene langsung japri nang nomor pemesanan ning bio profil Arthur Mebel. Eneng tulisan HTTP Wami langsung dudulen. Oke, Mas. Otomatis terhubung karo aku. Mm. Iki klasikan sing seneng klasikan iki mendingi kaya ini. Masuk Mas iki ya. Nyedai bodol iki lho Mas. Mm-mm. Ruang tamune desaine sing klasik-klasik jos. Cocok Mas iki. Kalau bola kursi Garuda jumbo iki 3.500.000